Gus Dur itu bersih itu dari kolusi, korupsi dan sebagainya ketika memimpin negara ini. Nah, ini yang harus dicontoh ketika kita mengadakan haul. Babakan Nahdlatul Ulama. Gus Dur nate maringi dawuh marang putrine, "Nak, uripe bapak kuwi kaping pisanan kanggo Islam, kaping pindho kanggo Indonesia, kaping telu kanggo NU, lan kaping papat kanggo keluarga." Piweling Gus Dur marang putrine iki negesake yen sakliyane Islam lan Indonesia, Gus Dur uga ndoko NU ing prioritas sing penting. Mula ora gumun yen Gus Dur isih maringi kawigaten marang NU. Senajan nalika panjenengane wis ora njabat dadi ketua NU. Nalika Gus Dur dilantik dadi presiden ing tanggal 20 Oktober 1999, ing wulan November ing taun sing padha, ing Kediri dianakno Muktamar NU. Ing muktamar iku Kiai Said Akil Sirot uga mlebu ing daftar calon ning ora kepilih. Kayata sing dingendikake Kiai Said Akil nalika ing PB GP Ansor. Ing sawijining wektu nalika kuwi Gus Dur pernah duwe perkiraan yen Kiai Said mengko bakal dadi ketua umum NU ning mengko sakwise umure wis 55 munggah. Wektu kuwi Gus Dur ndhawuhi Kiai Said nyawisna roti lan banyu putih kanggo sarapan. Sakwise kuwi panjenengane ngutus Kiai Said kanggo macakno kitab Ihya Ulumuddin. Lagi entuk 2 paragraf Gus Dur wis are lan nalika wungu Gus Dur ngendikan marang Kiai Said, "Sampeyan mengko bakal dadi ketua PBNU nek wis umur 55 tahun munggah." Lan ngendikane Gus Dur iki tumus, Kiai Haji Said Akil Sirot pungkasane kepilih dadi ketua PBNU ing Muktamar NU kaping 32 ing Makassar ing yuswa 56 tahun. 23 Juli dini hari, Gus Dur mengeluarkan keputusan kontroversial, dekret presiden yang dibacakan juru bicaranya Yahya Stakuf. Setelah melihat dan memperhatikan dengan seksama perkembangan politik. Nah, tapi sebagai ketua umum PBNU yang baru, Gus Yahya, seberapa sulit sebenarnya menghidupkan kembali visi Gus Dur? Di frame yang besar pertama bahwa Gus Dur itu soal idealisme dan soal visi. Itu frame besarnya. Jadi idealismenya Gus Dur itu apa? Kemanusiaan universal. Bahwa semuanya ini adalah untuk kemanusiaan universal. Visinya adalah menciptakan transformasi. Gitu. Nah, di dalam 2 frame besar ini kita semua bisa diskusi. Gitu. Mecungule Ustadz Anyaran. Zaman saiki dadi ustad kuwi gampang. Asal gelem macak kiai, apal dalil sithik lan duwe pengikut ing sosmed, ora suwe mesti akeh sing nyeluk ustad, termasuk aku dhewe. Akeh sing nyeluk aku Gus sakwise videoku akeh sing nonton. Padahal ilmuku jane isih cethek. Mula aku wedi yen aku termasuk golongan ustad kaya sing diramalno Gus Dur iku. Dadi undangan aku Mas, Om utawa Pak D wae, kuwi luwih kepenak. Gus Dur sudah prediksi waktu Gus Dur masih ketua PBNU, nanti akan datang masa orang bukan keluar pesantren dipanggil ustadz. Gus Dur sudah memprediksi. Dipanggil ustadz atau mengustadskan diri? Dianggap ustadz. Gus Dur kan terkenal orang punya. Jadi Gus Dur sudah memprediksi itu ya? Tahun 90, sebelum jadi presiden masih ketua umum PBNU. Bahasa Jawa dia bilang, mengko bakale ono wong bukan keluar pesantren, duduk keluar pesantren dipanggil ustadz. Nek miturut anakku lanang, titel ustad kuwi jano ya ora salah. Wong kuwi kan bahasa Arab sing artine guru. Dadi nek ana wong aktivitase ngajar ya pantes nek diundang ustad. Nanging definisi ustad ning kene ora kaya ngono. Pokoke jenggoten sithik langsung diundang ustad. Iki penting tak sampekno, mergo yen awake dhewe salah milih kiai utawa salah milih ustad, salah milih guru, kuwatirku sampean ora tambah pinter ngevaluasi awake dhewe, ning malah tambah pinter ngevaluasi wong liya. Lah nek mulai akeh wong Islam sing ra gelem ngevaluasi awake dhewe kan repot. Awake dhewe ra digatekke nanging sithik-sithik ngevaluasi wong liya. Sampeyan iso bayangno. Kita boleh berbeda apapun lah. Dalam hal apapun boleh berbeda. Soal jenggot, soal celana cingkrang, soal ini. Silakan berbeda. Adalah satu hal. Tidak boleh mengganggu NKRI, Pancasila, UUD 45, Bhinneka Tunggal Ika. Itu saja. Ngramal Jokowi dadi presiden.
ulama kuwi kiai, umarok kuwi pamerintah. Minangka ulama lan umarok, Gus Dur paham ilmu agama lan ilmu pemerintahan. Senajan Indonesia mayoritas Islam, nanging miturut Gus Dur, agama Islam ora majibno umate kanggo gawe negara Islam. Kuwi tergantung kondisi masyarakat ing kono. Mboten wajib negara niku dalam pandangan Islam negara agama. Wajib enake negara tapi tidak wajib negara Islam. Loh. Ngoten niku. Dados mila NU utawa ulama niku milai rumiyin panci pendamelane ngrumusaken barang bener senajan gak enak kanggo awak dhewe. Pingine yai-yai niku sing ndamel negara Islam. Tapi akhirnya nggih mboten wajib wong panci cara agamane ngono. Lho. Nah, mila niku kita mboten perlu napa bingung-bingung diserang wong gak gelem gawe negara Islam. Jawabe gampil mawon wong gak wajib ae lho. Gawe apik gak gawe ya wis. Lho. Lah Indonesia enake gak gawe mergo apa? Mergo akeh wong macem-macem, enek Kristene, enek Katolike, enek Budane, enek Hindune, enek Konghucune, enek macem-macem. Dadi niku jumlahe sebab-sebab berdirinya negara yaitu mempertahankan keragaman kebinekaan niku. Gus Dur duwe pinemu yen sing cocok kanggo Indonesia kuwi yaiku sistem demokrasi. Para sesepuh zaman dhisik sing ngedekno bangsa iki uga wis sepakat yen demokrasi lan konsep Pancasila kuwi cocok dadi aturan kanggo negarane awake dhewe. Mula kuwi kudu diperjuangno senajan kadang ora kepenak. Manifestasi saka demokrasi sing apik yaiku penegakan hukum lan kesempatan sing padha. Kesempatan kanggo urip, kesempatan politik lan kesempatan kanggo ibadah. Soal kebebasan agama misalnya. Senajan Gus Dur Islam lan mesine uga seneng yen luwih akeh wong Indonesia agamane Islam, nanging miturut Gus Dur, awake dhewe ora oleh menging lan meksa wong kanggo ninggalno kepercayaane utawa meksa wong kanggo melu kepercayaane awake dhewe. Komitmen iki dijaga bener karo Gus Dur. Lan Gus Dur siap belani wong sing ora salah miturut undang-undang. Sing pokok niku wau kita kedah damel negara demokratis. Ngedekaken demokrasi teng Indonesia. Lah ngedekaken demokrasi teng Indonesia niku dasare kedaulatan hukum. Dadi hukum niki berdaulat. Nek enek sing langgar, ya sing langgar itu kudu dihukum. Oh, betul teng pengadilan niku intine demokrasi. Sing kedua, perlakuan bagi semua warga negara, perlakuan yang sama bagi semua warga negara di hadapan undang-undang. Soal politik uga ngono. Sapa wae wong Indonesia, warga negara Indonesia asal orang langgar undang-undang, mula duwe kesempatan sing padha kanggo dadi bupati, gubernur utawa presiden. Senajan agamane ora Islam lan sukune ora Jawa, tetep duwe kesempatan sing padha ing negara demokrasi. Aku nganggo contoh Islam lan Jawa, soalé Gus Dur uga wong Islam lan Jawa. Apa wae agamane, apa wae sukune, kabeh iso duwe kesempatan sing padha. Soal dadi lan orane kuwi terserah rakyat. Ning negara ora oleh ngalang-alangi wargane kanggo maju merga alasan suku, agama, ras lan antar golongan. Pemikiran iki pernah disampaikno Gus Dur ing Solo nalika Pak Jokowi isih dadi wali kota Solo. Ngendikan sing tibake tumus iki disampaikno sadurunge acara orasi sing judule njejegake saka Guru Nusantara ing tanggal 8 Januari 2006. Kaya sing disampaikno dening Husein Syifa, koordinator Gus Durian Jawa Tengah. Nalika kuwi sadurunge orasi, Gus Dur ngendikan karo Kiai Muslim Rifai utawa Mbah Lim. Lan ing sisihe ana Pak Jokowi minangka wali kota sing nembe dadi udakara 6 wulanan. Mbah Lim sing luwih sepuh guyoni Gus Dur. Sampeyan ketoke cocok dadi presiden maneh, Gus. Jawabane Gus Dur, nggih mboten lah, Mbah. Sinten mawon sing dikarepke rakyat termasuk Pak Jokowi nek kerjane sae nggih saged dados presiden. Ngendikane Gus Dur iki jano manifestasi saka pemikirane babagan peluang sing padha antarane kabeh warga negara Indonesia lan ketok normatif. Nanging jenenge ngendikane kiai tibake tumus tenan. Joko Widodo dadi presiden tenan. Ora mung sak periode ning nganti 2 periode. Soal hak politik sing padha kuwi uga pernah disampaikno ing Pak Basuki Cahayapurnama alias Ahok lan tumus. Ahok dadi gubernur tenan ngganteni Jokowi sing munggah dadi presiden. Ing karir kepolisian,
Gus Dur uga pernah ngendikan ing Pak Sutarman. Nalika kuwi Pak Sutarman isih dadi ajudane Gus Dur. Pak Tarman nanti akan jadi Kapolda, lalu jadi Kapolri. Mergo Gus Dur ancen seneng guyon. Pak Tarman guyu wae krungu kuwi. Aja kok dadi Kapolri tenan, bayangno wae ra tau kok. Nanging kersane Gusti Allah tanggal 23 Oktober 2013, Pak Sutarman iso tumus dilantik tenan dadi Kapolri dening Presiden Susilo Bambang Yudhoyono. Dadi sapa wae warga negara Indonesia asal ora nglanggar undang-undang iso duwe kesempatan sing padha. Sedone Gus Dur. Sawise ora njabat dadi presiden, Gus Dur tetep maringi kawigaten marang Islam, Indonesia, lan NU. Saya ini tiap 2-3 hari sekali, 2 atau 3 hari sekali ini kiai kampung. Kalau mau ikut nanti hari Kamis ke Cicalengka dengan saya, tempatnya Ajengan Said. Niku PBNU manggene teng Surabaya, teng Bubutan niku. Nggih. Hof Bestuur van NU, nggih. Cara Londone niku PBNU niku mutusaken resolusi jihad. Negara Indonesia nek diserang wong teko njaba harus dipertahankan sebagai perintah agama, wajib hukumnya. Mati temriku swarga. Napa artose niku? Lah Republik Indonesia kok wajib dipertahankan? Wong mongko duduk negara agama lho. Para rawuh, teng mriki ulama niku nggih. Ulama niku memikirkan kepentingan bangsa dan negara, gak mikirno kelompoke dhewe. Miturut Gus Dur, politik kuwi iso dadi alat kanggo mujudake ide-ide kebangsaan. Mula Gus Dur uga isih milih aktif ing NU lan PKB. Ing taun 2004, PKB jaman Alwi Shihab melu pemilu lan oleh 10,6% suara nasional. Sing biasane presiden dipilih MPR, ing taun kuwi pemilu presiden dipilih langsung karo rakyat. Pilpres langsung kaping pisanan digelar. PKB nyalonke Gus Dur maneh. Nanging Gus Dur gagal melu dadi calon merga kena aturan masalah kesehatan. Gus Dur golput. Ing kondisi sing kaya ngono kuwi, Gus Dur tetep ora kesel anggone berjuang. Gus Dur isih terus maca lan nulis buku senajan nganggo asisten. Gus Dur uga isih aktif melu mbelani wong-wong minoritas sing ora salah miturut undang-undang. Ing sasi April lan Juli 2009, Indonesia duwe gawe pemilu maneh. Pemilune ping pindho yaiku pemilu legislatif lan pemilu presiden. Ing pemilu legislatif, Partai Demokrat moncer ana ing ranking 1. Dene PKB sing dipimpin Caimin merosot drastis ing ranking 7 lan mengoleh 5% suara. Menange Partai Demokrat iki dadi sinyal dadine maneh Pak SBY ing pemilu presiden. Susilo Bambang Yudhoyono kepilih dadi Presiden Republik Indonesia periode kaping pindho masa jabatan 2009 nganti 2014. Ing pungkasan tahun 2009, kondisi kesehatane Gus Dur saya ora apik. Nanging Gus Dur kaya ora ndek kesel. Ing kondisi gerah kaya ngono, Gus Dur isih sempet mbela KPK nalika ana konflik cicak buaya. Lan uga ing kondisi gerah, Gus Dur tetep tindak menyang Rembang lan Jombang. Ing Rembang kanggo nemoni Gusmus lan ing Jombang kanggo ziarah ing makam sesepuh. Ing makam Tebuireng Jombang iku Gus Dur kaya wis ngerti yen wektune wis ora suwe. Gus Dur meling karo wong-wong ing kono yen minggu ngarep bakal rono maneh. Kontur ning Jakarta, Gus Dur dirawat ing RSCM. Lan seminggu candake, Gus Dur wis tekan makam Tebuireng Jombang maneh. Ora kanggo ziarah nanging kanggo disarekno. Sedina sadurunge pergantian taun 2010, yaiku ing tanggal 30 Desember 2009, akeh wong tumplek-blek ing Jombang kanggo maringi pakurmatan pungkasan marang Bapak Bangsa Kiai Haji Abdurrahman Wahid.